Suku Bani Sakifah itu memiliki kekerabatan dengan orang-orang Quraisy, suku Quraisy di Mekah. Makanya Kanjeng Nabi dari Mekah ke Taif untuk mengajak iman itu no Taif nggone suku Bani Sakifah. Mergo ono hubungan famili 2 tahun. Dan juga tidak ada hasilnya. Masya Allah Pak. Banyak riwayat Kanjeng Nabi itu ketika pulang dari Taif nyuwun sewu. Sukune niki diantemi cah cilik-cilik karo pintu-pintu. Jadi ketika di Taif nyuwun sewu, justru yang diajukan sing kon ngaji ki wong pintu-pintu. Karo cah cilik-cilik. Kanjeng Nabi pas kondur iku sik diantemi, Pak. Sukune ngantek metu getih. Lewat tengene perjalanan niku ketemu malaikat sing jaga gunung. Ya Rasulullah, jenengan niku dakwah wis ora ana sing ngewangi, apa meneh kok sing bayari, ganjek tenan. Sing ngewangi wae gak ana, sing melok gak ana. Lho muleh kondur wae kok diantemi wong. Kanjeng Nabi, mbok jenengan ijini kula niki. Delalah malaikat iki sing jaga gunung. Kula niki ijini gunung niki kula angkate Kanjeng Nabi. Lah ana apa? Kula bleknone wong tiyang Taif bongko ya wis. Niku saking muring-muringe malaikat, Pak. Kadang muring-muring ya ngono kira oh nang modar lah wis wae. Kanjeng Nabi dawuh aja jarno. Keng napa Kanjeng Nabi lho jenengan niku wis ngajak ape wis ora diopahi, ora ana sing ngrewangi, sik diantemi. Pun tak tamatno menisan. Blek niku ampun. Ayo didongakno. Suweneng malaikat. Pasti dongakno mati. Nabi Nuh niku nate ngajak kaume nggih. Dijak niku tidak ada satupun yang ikut numpak perahu. Kekelen Nabi Nuh 900 tahun dijak iman niku kon mlebu perahu kowe kok emoh. Didongakno kan ya Allah jangan tinggalkan satupun orang kafir di dunia ini. Mati bu sak donya niku Nabi Nuh. Lah jere malaikat dijak ndonga karo Kanjeng Nabi, iki paling didongakno kaya dongane Nabi Nuh. Didongakno mati. Dadak Kanjeng Nabi ndonga, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Assalamualaikum niki Nabi Pak warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan tunji qailaha yauma hasrati wan nadamah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-safi'il musaffa' fi arasatil qiyamah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alladzina fazu bisalamah amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para kiai, para bini sepuh, para rawuh, dumateng panjenenganipun Kiai Ismail Saleh, Kiai Sodik, Kiai Saiful Rijal Masram, lan para ibu nyai, hadirin hadirat jamaah wisata rohani masjid napa niki? Baitur Rahman Jenu ingkang kula hormati. Alhamdulillah syukur kula panjenengan sami atas pinten-pinten nikmat maunah serta hidayahipun. Langkung-langkung kula panjenengan sami enjang menika dipun kersakaken kaliyan Allah saged santawis taklim belajar mengkaji sesuatu yang harus kita kaji dalam hidup dengan harapan agar hidup kita selalu mendapatkan bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala dan mendapat ridhonya, amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, Kanjeng Nabi nate dawuh, innal mutamassikina bidinihi fi akhir zaman lahu ajru khamsina minas sahabah wa anna lahu kal qabid alal jamri likillatil a'wan wa kasratil adwi. Kanjeng Nabi nate dawuh innal mutamassikina bidini fi akhir zaman
lahu ajrun min khamsina minas sahabah. Wong sing nyekeli agama, mugi-mugi kula panjenengan sami adalah orang yang selalu berpegang teguh dengan syariat. Tapi nggih kathah resikone, Pak. Tapi nggih konsekuensine luar biasa. Kanjeng Nabi dawuh wong akhir zaman niku nyekeli agamane, nyekeli syariate. Niku ibarat dia mendapati pahalanya 50 sahabat. Saking luar biasane abote. Innal mutamassikina bi dinihi fi akhir zaman lahu ajru khamsina minas sahabah. Jadi akhir zaman niku nyekeli syariat, nyekeli agama itu sesuatu yang sangat sulit. Sehingga dari sulitnya itu dia berhak mendapati pahalanya 50 sahabat. Masya Allah. Kanjeng Nabi nate dawuh ashabi kan nujum. Sahabatku itu ibarat bintang. Di mana Anda mengambil satu petunjuk dari perilakunya, maka Anda akan ditunjukkan oleh Allah. Kita itu kalau mau bercermin dalam kehidupan, ngoco no perilakunya sahabat, itu Allah pasti akan menunjukkannya. Niku saking bersihnya sahabat, saking enake dari sahabat, saking bejane sahabat. Lah kita ini orang yang hidup 1500 tahun yang lalu dengan berjarak 1500 tahun karo Kanjeng Nabi, terus kepengin enak piye? Maka ketika kita memegang syariat itu ibarat kita memiliki pahala sebagaimana 50 sahabat. Si jiwae ku ora ngarah iso gayono, tapi sampai oleh 50. Iku saking abote nyekel syariat. Dadi nek jenengan kira-kira ana pengajian jam 6 dimulai, seperempat jam lagi dimulai neh niku ya kaget. Nggih niku pancen wong akhir zaman, Pak. Tapi saya untung isih gelem ngaji. Dan budaya ngaji yang sedemikian ini adalah sesuatu yang memang sangat dibutuhkan. Sering kula aturaken Kanjeng Nabi itu pernah menjamin pada orang, man ro'ani dakhalal jannah. Kowe ngawasi aku tok niku dawuh jawabe Kanjeng Nabi, dawuh Kanjeng Nabi. Ngawasi tok. Niku mlebu swarga, Pak. Sapa sing gak kepengin? Sampeyan ora usah abot-abot salat tahajud sampai bathuke nglekap. Wong saiki kalau gelem tahajud ku paling yo mbek ngenteni subuh ngono wae. Iku sek mending untung tangi sadurunge subuh. Kadang-kadang tangi sausé subuh, tahajude kapan? Kanjeng Nabi hanya pernah menjamin man ro'ani dakhalal jannah. Sing sapa wonge ndelok aku, ngawasi aku, dakhalal jannah. Mau ngawasi tok. Mergo napa wis luar biasa enake zaman karo waya zaman Kanjeng Nabi niku masyaallah. Sampeyan punya permasalahan apapun dijawab karo Kanjeng Nabi. Saiki duwe masalah leren baksul masail, Pak. Baksul masail kadang-kadang keputusannya sesuai dengan titipan. Sing nyponsori sapa yaiku sing jawabane ngono ae. Mulane enake luar biasa. Man ro'ani dakhalal jannah, barang siapa yang melihat saya masuk surga dengan catatan iman. Nek saiki kira-kira ana Kanjeng Nabi, apa yang ingin kamu lakukan jajal? Ngawasi tok. Tapi itu sudah 1500 tahun yang lalu. Terus bagaimana kita bisa berharap sebagaimana Kanjeng Nabi mengatakan man ro'ani dakhalal jannah? Wong mau ngawasi tok mlebu surga. Ngawasi sapa? Kanjeng Nabi makanya memberikan satu kebahagiaan, kebanggaan bagi umatnya, man ro'ani dakhalal jannah wa man ro'ani dakhalal jannah ila yaumil qiyamah. Barang siapa yang melihat saya masuk surga
Dan barang siapa orang yang melihat orang yang pernah melihat saya, dia masuk surga ila yaumil kiamah. Artinya berantai. Niki hadis niki dipun dawuhaken terhadap peristiwa Abul As bin Robi. Kanjeng Nabi itu punya menantu namanya Abul As bin Robi. Niku keluargane Kanjeng Nabi yang paling akhir masuk Islam, mantune, Pak. Sing paling akhir. Mergo napa ketika Kanjeng Nabi mendapati wahyu yang pertama kali, Abul As bin Robi garwane Siti Zainab niku masih ada di Palestina karena melakukan dagang li'ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas sitai. Jadi wong Quraisy itu memiliki kebiasaan nek wayahe sita wayahe ketiga niku tenggene Palestina, wayahe rendeng tenggene Yaman, niku kebiasaan. Sehingga ketika pas Abul As bin Robi mantune Kanjeng Nabi niki pas dagang pengsam, Kanjeng Nabi diangkat dadi nabi. Umur sekawan doso. Kanjeng Nabi niku saderengipun dados nabi sampun gadah mantu namine Abul As bin Robi. Maka ketika membawa syariat pertama kali ono agama Islam, Abul As bin Robi pas dagang. Pas kundur diaturi karo garwane Siti Zainab, "Mas, bapak diangkat dadi nabi dengan membawa agama baru. Sampeyan gak melok ta?" "Gak." Jere Abul As nundak. "Apa? Ya wis gak atik takok apa? Aku melok agamane mbah-mbahku mbiyen nyembah patung. Nek angger dijak iman, mboten purun dijak iman, mboten purun dijak iman." Sampai ketika Kanjeng Nabi hijrah. Niku keluargane Kanjeng Nabi sing mboten nderek namung Zainab. Ndak melok, Pak. Karena apa? Masih berat cintanya dengan suaminya Abul As bin Robi. Makanya cinta itu luar biasa, Pak. Jangankan kok tembok gunung pun, Mas. Sehingga akhirnya tidak ikut. Suatu saat pas terjadi perang Badar, wong Islam musuh wong kafir, di pihak orang kafir ono mantune Abul As bin Robi. Di pihak orang Islam pimpinannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya perang-perang itu, Bu. Jadi perang Badar itu sisi lain mempertahankan agama, mempertahankan akidah. Ya ono kalane perang antarane mertua mbek mantu. Mergo napa di pihak orang kafir ana mantune Abul As bin Robi, pihak orang Islam enten Kanjeng. Jadi nek sampean duwe mantu kok ora patek cocok, sabar sik, Bu. Kanjeng Nabi ku leren perang. Ya perang iku kena mati tenan, wis mati tenan. Niku perang Badar. Ya ndelalah perang Badar kalah wong kafir. Akhirnya ndelalah Abul As bin Robi tertawan, Pak. Ditawan. Konsekuensine tawanan perang itu siji kena dipateni. Malah usule Sayyidina Umar. Begitu tawanannya sebanyak 70 orang ditawarno karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki tawanane katai 7 dosa Kanjeng Nabi. Jadi Sayyidina Umar, Kanjeng Nabi kula usul, piye usul pedhoti kabeh gulune. Sayyidina Umar kon medhoti gulune. Kon mateni nek nggon. Ah kesuwen, pedhoti gak wis. Golek gerajine wong kerek ngono lho. Tapi Kanjeng Nabi mboten. Konsekuensinya tawanan perang itu banyak. Siji kena dipateni, loro kudu ditebus. Ketiganya boleh dijadikan budak. Kena didol. Becolno kerupuk apa kena. Niki tawanan perang. Lah Abul As bin Robi tawanan. Sehingga diaturaken tawanan perang ditebus dengan emas yang sangat mahal. 8 kilo piro, Pak? Emas 8 kilo kok. Nek kula bojo kula tak kandhani, sampean ora usah bingung-bingung tuku kalung gelang bereng. Kowe duwe emas yang bisa dibanggakan. Ora trimo 1 kilo 2 kilo, 50 kilo. Sapa Mas Marom? Niku tawanan. Akhirnya mboten saged nebus wong Zainab mboten sugih. Akhirnya ditebusno kelawan kalunge Sayyidah Zainab. Zainab itu ketika kawin dengan Abul As bin Robi dikai hadiah karo ibuke Siti Khadijah kalung, Bu. Lah kalung niki digawe nebus iku Abul As bin Robi. Lah duwene mau iku akhirnya dengan alasan tak kekane kalung iki mergo iki kalunge hadiah ibuku jere Zainab.
mbok menawa abahku, bapakku roh kalunge ibuku ku eling. Kok akhirnya dibebasno tanpa syarat. Saestu diaturaken Kanjeng Nabi tebusane Abul As bin Rabi mau kalung niki Kanjeng Nabi paling mau 10 gram ngono wae. Jadi Sayyidina Umar kesuwen pedhot aku wis gulune. Jadi Kanjeng Nabi gak, Kanjeng Nabi eling, Pak. Aduh, Kanjeng Nabi mular. Kalunge bojoku. Padahal nyuwun sewu Sayyidah Khadijah itu 2/3 hartanya orang Mekah itu milik Khadijah, Pak. Jadi konglomerat Khadijah niku. Khadijah niku konglomerat. Telung di 2/3 hartanya orang Mekah itu milik Khadijah. Itu entek bres. Bahkan kain kafan pun ndak punya Sayyidah Khadijah itu. Diaturno Kanjeng Nabi kanggo berjuang. Niku Sayyidah Khadijah. 2/3 hartanya orang Mekah itu milik Khadijah niku telas, Pak. Tek si. Bahkan kain kafan untuk menutupi jasadnya ketika meninggal itu gak cukup. Kain kafan itu anggar ditarik mengisor sirai ketok, ditarik mendur sikile ketok. Niku Khadijah. Padahal 2/3 hartanya orang Mekah entek kanggo. Lho iki ana kalunge dienggo nebus wong kafir, mergo mantune sik kafir. Kanjeng Nabi mboten purun, wis ana sak karep, sahabat sak karep. Abul As bapakno sak karep. Saya tidak bisa menerima ini. Jadi Sayyidina Umar, kesempatan diungkal bendune, Pak. Pedhot gulune pokoknya. Tapi kebanyakan sahabat dawuh matur Kanjeng Nabi nek jenengan mboten purun menerima napa yang menjadi tebusannya Abul As bin Rabi, maka semua sahabat tidak ada yang mau menerima Kanjeng Nabi. Wong jenengan mboten purun kok kita mau menerima mboten diwangsulaken Kanjeng Nabi. Mbon terserah jenengan. Akhirnya Abul As bin Rabi rene. Kowe ora usah tebusan. Dengan catatan bojonem balikno saiki no aku. Artinya kongkon megat. Bojonem balikno aku, kamu bebas. Padahal cinta, Pak. Iki nek dijoli gunung sak emas sak gunung gak bisa terbeli. Wong cinta itu abot. Ana wong seneng ngomong seneng terus diawe numpak motor tok kemelok. Ya cinta monyet ngono ae. Niki. Tapi karena memang sebuah ideologi akhirnya diaturno, Pak. Akhirnya Zainab dipun wangsulaken teng Madinah. Abul As bin Rabi hidup di Mekah. Tapi ketika ngaturaken perjanjian Abul As bin Rabi, kowe gak usah nggawe tebusan. Bojonem balekno aku. Ketika itu Abul As bin Rabi memandang Kanjeng Nabi, Pak. Ngawasi Kanjeng Nabi. Sehingga dari pandangan ini Abul As bin Rabi oleh hidayah, Pak. Dan akhirnya masuk Islam. Lah perkara niki Kanjeng Nabi dawuh man ro'ani dakhalal jannah. Kowe ngawasi aku tok, iku mlebu swarga. Mergo napa nggih saking abote wong dijak. Dijak ngene gak gelem dijak. Pokoke sing penting kowe ngawasi aku lah. Gampangane. Kowe mlebu swarga. Apa gak enak? Saiki yang ngono niku, dijak ngaji sing nggawa kitab nyuwun sewu. Ilmu itu ibarat binatang buas, Bu. Ilmu itu ibarat binatang. Maka barang siapa yang ingin mendapati binatang buas, itu ada 2 faktor yang ketika dia ingin menguasainya. Apa? Siji kudu duwe tampar, loro kudu duwe cancangan. Nggih napa mboten? Sampai nyekel macan terus mbok gledakno nang ngarep omah. Iku sik lumayan nek kira-kira mlayu nek gak dibadhok macane ya aja takok kowe. Iku ngilmu, nggih. Ilmu itu ibarat binatang buas. Nek kowe kepengin duwe binatang buas, siji kudu duwe tampar, loro kudu duwe cancangan. Ben apa gak mlayu? Ilmu demikian juga, kudu mbok cekel. Cekelane ilmu ya ora kok tampar mbek cancangan. Apa? Buku kalian pol. Saiki ana wong ngaji nggo buku mbek pulpen. Ora ngaji gurune difoto cekrek kadang-kadang malah njaluk kula nyuwun foto Pak selfie. Oh piye ini jak selfie. Nggih napa mboten, Pak? Ya mergo saking angele. Ya wis untung wae sampeyan nek gelem ngrungokno. Padahal ngrungokno niku ngajine jin. Jin niku nek ngaji ora tau nggo buku pulpen, Pak.
Wis mung ngrungokno, mulane sak pinter-pintere jin iku wis ora iso ngalahno goblok-gobloke manusa. Dadi nek saiki ana wong ngaji kok amen ngrungokno tok, yo ngajine napa, Pak? Sampeyan jin. Tapi isih untung gelem napa? Man ra'ani daulal jannah. Mergo Kanjeng Nabi ngenten niku wis pancen ngerti. Mulane kula aturaken innal mutamassikina bidinihi. Fi akhir zaman wong iku nyekel agama, Pak. Di akhir zaman, Masya Allah, luar biasa beratnya. Saiki ape ora katut iku lho piye jajal. Mulane wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu. Nah sampean nek maca wal asri kudu mbok terusno aja wakofno, nggih. Wal asri innal insana lafi khusrin illa, biasane sing akeh ngono, nggih. Tapi sing apik ya ora kok gak oleh, sing apik terusno. Mergo apa? Empat-empatnya ini sesuatu yang bisa menyelamatkan Anda di akhir zaman. Wal asri innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya manusia di akhir zaman itu semuanya dalam keadaan merugi. Rugi, Bu. Illal ladzina amanu, kecuali wong sing iman. Nek wong iman di akhir zaman gak rugi. Iman tok gak cukup, mulane illal ladzina amanu wa amilus. Akhir zaman iman tok karo ngamal soleh gak cukup. Sampeyan ngamal apik angger bengi sembahyang. Wis pokoke luar biasa. Iman. Tapi ceklane HP. Ana berita ngene srit saiki wae wis menggok, Pak. Mulane wa tawasau bil haqqi, saling berwasiat dalam perkara sing hak. Mergo apa di akhir zaman itu antara hak dengan hoak itu kaceke mau otok. You know mboten? Akhir zaman itu hak dengan hoak itu kacake napa? Oh. Wa tawasau bil haqqi, mergo sing akeh hoak. Lha niki menane akhir zaman sedemikian rupa. Sehingga ketika kita melakukan sesuatu butuh kekuatan mental yang sangat luar biasa. Mulane sampai kok iso nglakoni falahu ajru khamsina minas sahabat, maka dia akan mendapatkan pahalanya ibarat pahalanya 50 sahabat. Wa annahu kal qabid al jamri, wong sing nyekel agama di akhir zaman niku nyuwun sewu, Pak. Kal qabid al jamri ibarat menggenggam bara. Wawa, ngerti wawa? Mbok cekel melocot, mbok culno ilang imane. Lho niki wawa, Pak. Mulane nyekeli agama akhir zaman Masya Allah luar biasa. Tapi Kanjeng Nabi memberikan satu napa? Kelonggaran yang sangat luar biasa. Kanjeng Nabi nate dawuh ikmalu, kerjakan. Fakulun muyassarun lima khuliqalah. Setiap sesuatu itu akan dipermudah sesuai dengan apa yang dikerjakan. Paham? Kerjakan mungkin lakoni. Kon salat. Pak abot, ya mergo kowe. Nek ana wong ngomong abot nglakoni salat ya karena memang aras-arasen. Sebenarnya tidak ada yang berat. Tidak ada yang berat, Pak. Mulane kula panjenengan sami niki nyuwun sewu dikai pengadatan bar salat kon wiridan. Tujuannya apa? Ya hanya karena untuk bisa membiasakan mulut ini selalu berzikir. Zikir niku lho apa abote njajal? Muni subhanallah. Abote napa? Abot dibek nggawa beras 10 kilo. Subhanallah walhamdulillah. Enteng. Tapi nek gak mbok biasakno gak mungkin kowe iso muni. Anjir sapa Pak? Orang ngandel jajal. Sampean ku ora tau wiridan, ora tau zikiran bar salat, kesandung apa muni innalillah, gak mungkin jaminan wis to. Sapa sing ono? Tak umani aku jamin. Sampean gak tau wiridan badal salat, terus kesandung muni innalillah, gombal mugi ya. Muni ya jabang bayi, ngono ora ono apa-apa jabang bayi bereng. Kadang-kadang malah jaran ora ono apa-apa melok-elokno. Ini mergo harinya karena apa? Fakulun muyassarun lima khuliqa. Dari kabeh ini ku sing gawe gampang Allah, Pak. Asal kita mau mengerjakannya, tidak ada satu yang berat. Tidak ada satu yang berat. Hanya karena nafsu kita yang lebih dominan dalam hidup sehingga kadang-kadang merasa berat.
Mulai kadang-kadang wong ngaji, monggo nggih kita ngalahkan hawa nafsu. Kita ya enteng, tapi Pak, orang geruang bisa nglakoni. Nah, orang akan bisa melakukan ketika kita biasa. Mulane niku wau. Nek bar salat, usahakno duduk sebentar. Untuk apa? Berzikir. Karena apa? Agar kita membiasakan berzikir. Dan yang paling penting kita berzikir itu tidak hanya ketika kita hidup, tapi di akhir kehidupan, Bu. Enten dawuh matanas ala maas. Wong iku mati sesuai uripe. Niki sampe eling-eling. Matanas ala maas. Wong iku mati sesuai uripe. Nek uripe kok senengane nyanyi wae, iku delalah ape mati yo nyanyi, Bu. Nah, kira-kira ape mati kok nyanyi seneng napa mboten? Naudzubil. Sampean biasa maca Quran, iku ape mati ora maca Quran, diwacana Quran wong, Bu. Mulane biasa. Subhanallah, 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 subhanallah. Gak apa-apa, pirawene to, paling mau 10 menit nggih mboten. Suwe ndi mbek sampean ndelok YouTube. Delok YouTube iku TikTok niku lho, paling sithik 3 menit. Iku nek kena 10 TikTok wis pira 30 menit. Wiridan gak ono 10 menit. Niki Pak, mulane kadang-kadang kulun muyassarun lima khuliqa. Kabeh niku digawe gampang karo Allah sesuai dengan apa yang kita kerjakan. Kok ndelalah kita naudzubillah nggih nyuwun sewu, kita itu membiasakan perkara elek. Elek nggih. Kadang-kadang elek iku ora gampang lho, Bu. Elek iku ora gampang, perkara maksiat itu terus gampang, belum tentu. Tapi krana biasa yo enteng. Udan-udan, rimis-rimis, ngono kaya cek mentolone ngetan nang ngene kulone terminal ngono. Lho lah apa turu gak yo enak. Bote yo maksiat. Lho maksiat perasaan yo enteng gak, tapi gak akan mudah. Itu akan dipermudah oleh Allah sesuai dengan apa yang kita kerjakan. Mulane masyaallah, malu kerjakan. Cakar nek apik yo apik. Orang arah berarti angel, gak ngarah. Orang arah berarti sekalipun kadang-kadang orang memandang itu sulit. Enten Pak, Masya Allah, kalau kita membayangkannya sesuatu yang tidak mungkin bisa terjadi. Ketika Kanjeng Nabi hijrah, nyuwun sewu, hijrah itu bukan satu yang mudah. Hijrah teng dunia Islam niku berapa kali Pak? Kanjeng Nabi hijrah teng pundi? Dari Mekah. Itu hijrah yang kedua loh Pak. Nggih mboten? Hijrah Kanjeng Nabi dari Mekah ke Madinah itu hijrah yang kedua. Sing pertama teng pundi? Nate pireng? Bu, Mbak. Hijrahnya Nabi itu hijrah yang kedua dari Mekah ke yang pertama teng pundi, Pak? Nate pireng? Yang pertama itu dari Mekah ke Habasah, nggih. Yang dipimpin oleh Sayyidina Utsman. Jadi Kanjeng Nabi menyebarkan Islam di Mekah itu selama 11 tahun. Hasilnya nihil, Bu. Hasilnya nihil. Hasilnya tidak seberapa, nggak sesuai karo perjuangannya. Caitik. Akhirnya diterusakan 2 tahun kemudian Kanjeng Nabi dakwah tenggene Taif, kota Taif. Taif itu didakwai karo Kanjeng Nabi mergo nang Taif itu ada suku Bani Sakifah. Suku Bani Sakifah itu memiliki kekerabatan dengan orang-orang Quraisy, suku Quraisy di Mekah. Makanya Kanjeng Nabi dari Mekah ke Taif untuk mengajak iman iku nang Taif nang suku Bani Sakifah. Mergo ana hubungan famili 2 tahun. Dan juga tidak ada hasilnya. Masya Allah Pak. Banyak riwayat Kanjeng Nabi itu ketika pulang dari Taif nyuwun sewu sukune niki diantemi cah cilik-cilik karo bintu-bintu. Jadi ketika di Taif nyuwun sewu justru yang diajukan sing kon ngaji ki wong bintu-bintu karo cah cilik-cilik. Kanjeng Nabi pas kondur iku sik diantemi, Pak. Sukune ngantek metu getih. Lewat tengene perjalanan niku ketemu malaikat sing jaga gunung. Ya Rasulullah, jenengan niku dakwah wis ora ana sing ngewangi, apa meneh kok sing bayari, ganjek tenan. Sing ngewangi wae gak ana, sing melok gak ana. Lho muleh kondur wae kok diantemi wong. Kanjeng Nabi mbok jenengan ijini kula niki, ndelalah malaikat iki sing jaga gunung.
Kula niki izini gunung niki kula angkate Kanjeng Nabi. Lah ana apa? Kula bleknone wong tiyang Taif bongko ya wis. Niku saking muring-muringe malaikat, Pak. Kadang muring-muring ya ngono kira-kira oh nang modar lah wis kowe. Kanjeng Nabi dawuh aja jarno. Keng napa Kanjeng Nabi lho jenengan niku wis ngajak ape wis ora diopahi, ora ana sing ngrewangi, sik diantemi. Pun tak tamatno menisan. Blek niku ampun. Ayo didongakno. Suweneng malaikat. Mesti didongakno mati. Nabi Nuh niku nate ngajak kaume nggih. Dijak niku tidak ada satupun yang ikut numpak perahu. Kekelen Nabi Nuh 900 tahun dijak iman niku kon mlebu perahu kowe kok emoh didongakno karo Nabi. Ya Allah jangan tinggalkan satu pun orang kafir di dunia ini mati bu sak donya niku Nabi Nuh. Lah jere malaikat dijak ndonga karo Kanjeng Nabi iki paling didongakno kaya dongane Nabi Nuh didongakno mati. Dadak Kanjeng Nabi ndonga Allahumma hdi qaumi fa innahum la yahlamun. Niki Nabi Pak wis dilarang kaya ngono iku sik ndonga. Iki Kanjeng Nabi. Ya Allah tunjukkan kaumku karena memang dia tidak tahu, pancen gak ngerti wong pancen gak kenal. Niki malaikat masyaallah. Ora ono nabi kaya. Akhirnya Kanjeng Nabi kondur, Pak. Kondur ketika mendapati sahabat itu selalu diintimidasi, nggih. Selalu disakiti karena keimanannya niku didongakne dijaluk karo wong kafir kongkon balik meneh kafir gak gelem. Nek Kanjeng Nabi ndak berani dia menyakitinya wong Nabi itu wong Quraisy. Quraisy itu suku yang terpandang di Mekah. Dan kepalane Abu Thalib, kebetulan Abu Thalib itu pamannya dan pada saat itu pula masih belum iman, Pak. Jadi wong kafir Mekah gak wani ngloroni Kanjeng Nabi gak wani. Ponakane Abu Thalib jere. Abu Thalib petinggine. Tur Abu Thalib masih belum Islam, gak wani nglarakno. Tapi sahabatnya diancam terus. Akhirnya Kanjeng Nabi wis ngaleh. Wis ngaleh kowe ngaleh pindah tenggene Habasah. Niki hijrah yang pertama kali. Jadi hijrah itu bukan satu yang mudah, Pak. Budal itu delik-delik. Kurang lebih ana wong duka tiyang pinten niku kula kok supe, ana wong swidak tong pinten dijak hijrah karo Sayyidina Utsman, Pak. Sing mimpin Sayyidina Utsman ke Habasah karena Habasah saat itu rajane jenenge Najasyi dalam orang yang pemegang kitab Injil karena wong Nasrani. Mulane akhire Najasyi niki dijak iman karo Kanjeng Nabi iman. Dadi raja yang pertama kali iman karo Kanjeng Nabi itu raja Najasyi. Bahkan Kanjeng Nabi ku nate sholat gaib yang pertama kali dilakukan ketika mendengar Raja Najasyi meninggal niku Kanjeng Nabi sholat gaib. Nah niki hijrah yang pertama kali orang Islam niku dari Mekah ke Habasah. Tapi Kanjeng Nabi mboten derek. Kanjeng Nabi tetap di Mekah. Sehingga pada akhirnya suatu saat selalu diintimidasi, diancam, sahabat-sahabat ini diancam. Ketika itu Kanjeng Nabi nyuwun sewu. Bakdo saking Taif Kanjeng Nabi tetap berjuang sekalipun tidak ada pengikutnya, gak ono sing melok. Akhirnya Kanjeng Nabi nyuwun sewu pas itu musim haji. Kanjeng Nabi nyegat teng tanah Mina, teng ini Jamarot cara niki, tempat melempar. Mergo napa dia Kanjeng Nabi nyegat wong-wong Madinah. Wong Madinah itu ketika musim haji memiliki adat tawaf. Kayak dene haji ya tawaf ya sa'i. Dadi nyuwun sewu, perilaku haji itu jauh sebelum Islam datang sudah ada. Jadi Ka'bah itu selalu digawe tawaf, wong itu selalu. Cuman zaman jahiliyah niku nek tawaf biasanya tawafe udo. Ambil nggo patunge dhewe-dhewe njaluk berkah nggone Ka'bah. Lah itu pas mau musim haji Kanjeng Nabi nyegat, iki ana wong Madinah mesti kirene. Kebetulan saat itu nyuwun sewu ada sekelompok orang dari Bani Aus, suku asli penduduk Madinah yang datang ke Mekah untuk nopo? Tawaf. Dicegat karo Kanjeng Nabi. Pak, dari mana? Saya dari Madinah. Suku apa? Suku Bani Aus. Loh, berarti kamu keturunan ini. Wong Bani Aus bingung, Pak. Loh, kamu kok tahu? Ya, saya Nabi. Mergane mulane Nabi iku kudu ngaku, Pak.
Jadi nabi itu harus ngaku saya nabi. Liyane nabi gak oleh. Ana wong wali kok ngaku wali murid ngono ya, jondel. Saya walinya Allah iso ndelok. Gombalmu ki ya. Jondel. Ndak boleh, rahasia itu. Rahasianya Allah. Nek nabi wajib. Tapi pengakuan seorang menjadi nabi kudu duwe bukti. Mulane genane nyuwun sewu sinten Musaddiq iku ngaku dadi nabi. Bentone ora duwe bukti, ora ana kepleke, ora ana beselite, ora ana SK-ne. SK-ne napa mukjizat. Nabi kudu duwe mukjizat. Wong nabi kok terima tamatan STM. Lha iku umat lak kon ngelas terus ngono. Lah Kanjeng Nabi nggih nate dawuh, sok ben nek bar aku ana wong 40 ngaku dadi nabi. Nek isbar 40 kiamat. Musaddiq niku nomor 38. Jadi nek sampean kepengin nyepeno kiamat ngaku dadi nabi. Jadi begitu Kanjeng Nabi mengaku saya nabi. Akhirnya wong Bani Aus niki Masya Allah dengan bangganya dia iman. Mergo napa? Ketika dia hidup di Madinah orang Aus ini selalu gegeran karo Bani Hazrat, suku Bani Hazrat. Itu sudah ratusan tahun perang saudara, geger we. Sehingga ketika orang-orang Bani Israel itu hijrah ke Madinah karena untuk mapak Nabi akhir zaman sesuai dengan kitabnya. Mergo wong-wong Bani Israel itu orang pemercaya kitab, Taurat, Zabur, Injil dia percaya. Dan kitab Taurat, Zabur, Injil itu tahu besok Nabi akhir zaman itu pindah dari Mekah ke Madinah. Mulane wong Bani Israel, wong Yahudi, wong Nasrani itu berbondong-bondong imigrasi ke kota Madinah. Lah ketika orang-orang Bani Israel itu hidup di Madinah selalu mengatakan nggone wong Bani Hazrat karo Aus, Pak sampean iku geger terus wis pirang tahun, ratusan tahun. Diomongi karo Bani Israel, nanti kamu akan damai ketika ada nabi akhir zaman yang pindah ke sini. Lah wong Aus, wong Bani Hazrat itu wong jahiliyah, ndak punya kitab, dia ora ngerti ngene iku. Makanya ketika dia mendapati aku nabi, niki wong Bani Aus bangga, Pak. Mergo apa? Lu yang pertama kali ketemu nabi saya. Mergo napa di Madinah itu orang-orang kafir, orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani selalu mengatakan kue besok iso damai nek ana nabi akhir zaman. Lah kok Bani Aus ketemu nang Mekah, maka dengan seketika itu pula wong Aus iman, Pak. Lho iki lho, Pak. Orang itu tidak boleh ngandalno pekerjaan. Rizki ku Allah. Wong niku wajib mergawi. Paham nggih? Tapi enggak oleh yakin no rizki sing mergawe ndak. Tapi wong iku nek wajib mergawe bedano antarane manusa mbek kewan. Kewan ku ora usah mergawe, Pak. Dipakani. Sampeyan ngerti Raja Kaya? Ora oleh mergawe dikek jero kandang, dikek suket, dipakani kon turu mangan. Tapi ku nek lemu ditumakno montor. Numpak montor iku ora dijang lencer, tapi disembelih. Mulane wong niku kudu mergawe. Nek gak mergawe kaya Raja Kaya sampean dingoni, engko nek lemu ape diapakno? Sampean kuru wae lho diobati kira-kira, Pak. Tapi nek lemu disembelih. Mulane wong niku wajib mergawe, tapi ora oleh yakinno rezeki sing mergawe. Tapi Allah pasti tidak akan menyanyiakan hasil usahanya orang yang bekerja. Innallaha la yudhi'u ajrul muhsinin. Allah itu tidak akan pernah menyanyiakan hasil usahanya orang yang berbuat baik. Kanjeng Nabi 11 tahun nok nggone di Mekah ngajak iman gak ono hasile. 2 tahun teng Taif ndak ada hasilnya. Tapi begitu mendapati orang Taif, orang Bani Aus, sak jam diomongi iman. Itu hasil dari sebuah pekerjaan. Tadi ono wong nyapu, kadang-kadang duwe akeh. Oh coba anggap akeh perkara nyapu enggak, saka rezeki liyane. Niki Allah. Sunnah kalau sudah mensunahkan seperti itu. Niki Allah. Akhirnya Kanjeng Nabi mendapati orang Aus iman, ora sida tawaf, dia pulang ke Madinah, ngandani seluruh Bani Aus, dikandani, aku ketemu Nabi, maka seluruh orang Bani Aus di Madinah iman, Pak. Kanjeng Nabi saya ngenteni meneh, mergo apa? Barangkali masih ada orang yang dari Madinah. Akhirnya betul, Pak, datang. Bani Hazrat datang. Malah lebih banyak, ini ada diriwayatkan 70 orang lebih sampai 80. Ditakoni karo Kanjeng Nabi, Pak, dari mana? Dari Madinah. Suku apa? Bani Hazrat. Oh, berarti kamu keturunan ini. Loh, sampean kok ngerti? Iya, saya Nabi. Bani Hazrat diomongi sak jam iman, Pak. Loh niki hasil dari sebuah pekerjaan.
Akhirnya Bani Khazraj ora sida tawaf, pulang ke Madinah iman, seluruh Bani Khazraj iman. Jadi sadurunge Kanjeng Nabi hijrah teng Madinah, iku teng Madinah wis ana wong Islam, Bani Aus karo Bani Khazraj. Niki iman. Lah Madinah itu jenenge Madinah itu kota, Pak. Kota itu mesti heterogen. Heterogen itu kompleks. Artinya piye? Ya Nasrani ya akeh, Yahudi yo akeh, Majusi yo akeh, banyak. Sehingga ketika itu Kanjeng Nabi hidup di Mekah dalam keadaan masih penuh dengan ancaman. Akhirnya wong-wong Madinah, Bani Aus karo Bani Khazraj menawari Kanjeng Nabi, monggo pindah teng Madinah mawon. Monggo pindah teng Madinah. Lah ini ceritane hijrahnya Kanjeng Nabi dari Mekah ke niku hijrah yang keberapa, Mbak tadi? Yang kedua. Yang pertama hijrahnya umat Islam dari Mekah ke Habasyah. Yang kedua hijrahnya dari Mekah ke. Lah hijrah bukan satu yang mudah, Pak. Bukan satu yang mudah. Wong iku nek hijrah delik-delik, mergo apa nek konangan dipateni, Pak. Wong hijrah sing ngedeng iku mok sitok-tok Sayyidina Umar karo Sayyidina Hamzah. Karena memang ndak ono sing wani, Pak. Sayyidina Umar sapa wani, Pak? Ora tedas papak palune pandi. Sayyidina Umar iku ape hijrah pedange diseret, Pak, kelontang-kelontang. Ayo, sing ngalang-alangi aku hijrah. Ayo, pengen bojo nem rondo. Pedhot gulunem tenan. Yang semuanya delik-delik, dadi wong 5 berangkat delik, ana wong 10 berangkat ke Madinah, dan yang terakhir Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi hijrah, pas hijrah niku wong-wong kafir Mekah wis ngerti, Muhammad kok bengi hijrah malam Jumat. Nabi mumpung durung hijrah, mari kita persekusi, dipateni bareng-bareng. Mergo nek sing mateni wong siji konangan. Nek mati ini rombongan kan kok ditanggung wong akeh. Akhirnya pendekare wong napa? Wong Mekah, kafir Mekah itu dikelompokno. Ya ana mungkin ana perwakilan perguruan silat iki dikelompokno untuk mempersekusi Kanjeng. Bengi dijogo, Pak. Aja sampai metu Muhammad. Nek perlu sebelum keluar kita bunuh bersama-sama. Akhirnya Kanjeng Nabi badhe berangkat niku maos waja'alna min baini aidihim saddaw wa min khalfihim saddang fakshainahum fahum la yubsirun. Kanjeng Nabi mbiyen cukup lemah disawurno, Pak. Turu kabeh, Pak. Sirep, donga sirep niki. Tapi aja mbok nyirepi. Engko nek mbok nyirepi ya nek nggo nyirepi bojo gak apa-apa, Pak nggih. Nek kita kok angel kabeh sirepi ya wis. Akhirnya Kanjeng Nabi berangkat hijrah. Dari hijrah niku ndelik-ndelik mati. Kanjeng Nabi mawon nyuwun sewu, Pak. Ketika hijrah niku nyuwun sewu, tidak langsung berangkat ke Madinah ndak. Mergo apa? Nek berangkat langsung ke Madinah mati. Mesti digodak konangan. Kanjeng Nabi ke selatan dulu, Pak, ngidul dhisik. Padahal Mekah Madinah niku lore. Kanjeng Nabi ngidul, ndelik teng Guwa Sur. Nate pireng to nggih critane. Lah niki Kanjeng Nabi. 3 hari kemudian lagi Kanjeng Nabi hijrah. Jadi hijrah ini bukan satu yang mudah, sulit. Tapi ketika sesuatu itu sudah menjadi pekerjaannya, fakullun muyassarun lima khuliqalah. Setiap sesuatu itu akan dipermudah sesuai dengan pekerjaan. Jadi gak ono barang abot itu ndak ada. Jadi nek ono wong abot nglakoni ibadah, ya mergo aras. Lane ndonga, ya Allah, minal ajzi wal kasli wal jubni, Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasli wal jubni wa a'udzu bika bil qabri wa fitnatil mahya wa mati. Nah niki nek bakdo maos tahiyat donga niki, Bu. Karena apa? Malas itu menjadi kepribadian manusia ketika dia menjadi wong aras-arah. Niki Kanjeng Nabi hijrah. Lah dalam peristiwa hijrah niki nyuwun sewu. Ada sahabat yang bernama Abdullah. Abdullah niki mlebu Islam 2 bulan sebelum Kanjeng Nabi hijrah. Jadi 2 bulan sebelum hijrah niki enek sahabat mlebu Islam jenenge Abdullah. Delalah Abdullah niku daleme sondo adoh karo Kanjeng Nabi. Jadi umpamane nek gak salah wong Kanjeng Nabi ku nok kene, Abdullah niku daleme ya babat ngrika lho, Pak. Nah, sesuatu yang paling dicintai, yang paling diharapkan, yang paling disenangi oleh Abdullah niki ketika bertemu dengan Kanjeng Nabi. Jadi zaman semanten niku kathah sahabat iku nek sepisah karo Kanjeng Nabi niku gerah
diraos awake sakit kabeh, tapi nek ketemu Kanjeng Nabi waras. Malah enten sahabat namanya jenis Sauban. Sauban niku setiap berpisah karo Kanjeng Nabi loro, Pak. Angger ketemu Kanjeng Nabi pucete ilang, tapi isek pucet. Ditakoki karo Kanjeng Nabi, Sauban, dalem Kanjeng Nabi. Kowe kok tak awas-awasi kok angger petuk aku kok pucet. Nggih Kanjeng Nabi. Lara toh piye? Mboten Kanjeng Nabi. Lho kok pucet nggih? Kula niki nek pisah kali jenengan badhe majelisan ngeten iki terus pisah jenengan, kula niku mikir kapan kula ketemu Nabi. Dadi sampai dipikir pucet. Terus nek pengen waras, sowan Kanjeng Nabi mari Pak, sehat. Terus karo Kanjeng Nabi ya wis nang sok, lah mara toh methuki aku nek sak wayah-wayah methuk gak apa-apa toh ngono wae kok. Nggih Kanjeng Nabi, niku nek tesih teng donya. Lah nek umpami nyuwun sewu jenengan sampun kapundhut, kula ngumum mati nggih. Jenengan Nabi Kanjeng Nabi. Swargane mesti super eksekutif. Kula niki kok lamun mati. Umpama mlebu swarga, mungkin swarga sing ekonomi. Non AC, angger perapatan mandek. Iku nek mlebu swarga, lha nek terus neraka. Terus des pundi carane kula pengen panggih jenengan? Kula lak saged terus Kanjeng Nabi. Niki malaikat Jibril mandap, Pak. Betul ayat ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul faulaika piye? Alladzina wa atiullaha wa rasul faulaika ma'alladzina an'ama 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassolihin wa hasuna ulaika rafiqa. Niku ayate. Kula rapate apal. Jadi hanya karena mencintai saja itu nanti akan dibersamakan bersama Nabi, syuhada, sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Niki. Jadi banyak sahabat saya. Lah Abdullah niku ngoten, begitu dia masuk Islam sesuatu yang paling diharapkan niku ketemu Kanjeng Nabi, Pak. Cuman sebentar, mereka apa 2 bulan kemudian setelah dia masuk Islam pas sowan Kanjeng Nabi. Yo mbek gowo-gowo ngono mergo dhewe wong sugih, Pak. Abdullah niki sugih luar biasa. Ya keranten daleme adoh ngono wae dadi anggere sowan Kanjeng Nabi 7 dina pisan, dina Jumat, ngaji wisroh ngono wae kira-kira. Pas dene badhe berangkat ngene Kanjeng Nabi dengan membawa bekal sesuatu yang dicintai karo Kanjeng Nabi, nggawa oleh-oleh, Pak. Bareng teko masjid gak ono wong. Lho kok sepi? Wong padha nok endi? Ditokak takon ape takok iku sungkan mergo apa isih wong kafir sing nyengit-nyengit iku. Ditakono golek rono gak ono wong, golek rene gak ono wong. Akhire takok wong, Pak, nyun sewu, ana apa? Kanjeng Nabi teng pundi? Gak golek Kanjeng Nabi ana apa? Kula pengen nderek ngaos. Muhammad minggat pisan. Wong pancen wong kafir. Lho minggat nang ndi? Pindah Muhammad pindah. Pindah teng pundi? Madinah. Lah kapan balik ora ana balik jerene. Kok balik bareng. Wis ngalih kono ngalih. Atine masyaallah Pak, susahnya luar biasa. Loh, Nabi Muhammad pindah Madinah. Iya, mboten balik gak. Lah apa balik meneh? Sak kancane sebral kabeh minggat lho, minggat. Wis ngono. Ngawah melongso Pak akhir. Masyaallah, akhirnya pulang Pak, wangsul teng dalemi. Dengan gontainya dia pulang dengan pikiran yang kosong. Dene angen-angen, ya Allah. Sesuatu yang paling saya cintai ketemu dengan Rasulullah. Tapi sekarang pindah. Terus piye nek aku pengen ketemu wong Madinah iku adohe ngono. Bareng dugi griya diangen-angen. Wonge sugih duwe toko, Tegal sawahe, kebun kurma. Wah, masyaallah, kendaraane pancen sugih, Pak. Tapi dirasakan hidup ini hampa. Gak ono gunane urip ngene iki. Diangen-angen, aku nyusul ta ora. Mergo napa hijrah kan satu yang mudah, Pak. Akhirnya tekad tinimbang urip kon longso ngene. Budal. Wis direncanakno kapan dia akan berangkat, wis dipersiapno nunggu bekal, Pak. Kuda ini sudah dipilih kuda yang paling kuat untuk perjalanan menuju Madinah. Sebab adoh, Pak. Jadi numpak saya niki numpak bis Mekah Madinah. Niku jalane tol, niku 6 jam. Jadi 6 jam jalan tol niku nek jenuh kene jenuh teko ndi, Bu? 6 jam. Pekalongan, Pemalang, Tegal, Brebes. Nek 6 jam kira-kira kene ngriki pundi? Pemalang, Pak nggih. Ngriki Pemalang. Iku numpak bis jalan tol. Nek mlaku niku ukurane 50 kilo sedina, Pak.
tiang-tiang sing mlaku nganggo pendekar-pendekar niku lho sing nggo tongkat iku biasanya nek 50 kilo satu hari niku nate kula tangkleti niki Abdullah niki wis tekad budal dengan sembunyi-sembunyi bengi-bengi digoleki dina budal wis begitu metu saka Mekah ayem lur wis bebas mesti aku ketemu Nabi atine seneng Pak delalah Pak konangan wong kafe ana wong rombongan wong limo lho Pak apa nang ndi kowe ora ape mlaku-mlaku gak mungkin bengi-bengi mlaku-mlaku mboten Pak badhe golek sego goreng gak ono yamin sego goreng gak ono iki mesti ape nututi Muhammad iki mesti apa nuti Muhammad delok barangi gawane mesti pengen Madinah gak pulang kembali kamu mbok terusno tak pateni niki Abdullah akhirnya bingung dene pulang hampa budal dipateni wis dene nego wis gampang delok potongane wong potongan wong koplak kabeh kok Pak rene Pak iya Pak aku ape no Madinah ape nyusul Nabi Muhammad gak iso ngene Pak aku njarno hijrah sampe nak kenal aku to ya kenal bos Pak dene niku pancen bos sampe nak kenal aku kenal omahku tak tinggal tokoku tak tinggal kebunku tak tinggal bagi wong limo iki wis sugih dadak Pak wong limo niki jerene siji oke gak apa-apa wis budal sing siji sing papate sik leren aja susik niki hijrah Pak deloke gawanem kok ketoke apik didelok gawan-gawan ana emase tinggal kabeh wis nek kepengin budal wis bejaran tok wis ndak budal dan niku nyuwun sewu Pak air pun itu ndak boleh dibawa kongon bejarane tok bareng wis budal sing lorone sik leren jaran iki apik iki jaran iki larang iki kowe nek pengen hijrah medun jaran tinggal mlaku kira-kira kuat gak? Melaku Pak di tengah padang tekad Pak daripada saya pulang hampa wis melaku celah wis mulai budal niku Pak sing liyane sik klambine jase apik iki klambine jase pakaiannya pancen wong sugih niku rangkep-rangkep Pak klambi ku ana mesti ana pakaian dalam ana kaos engko klambi engko nek bar klambi ana jas bajas isih ana rompi ya mungkin mboten wong sugih Pak dhewe mek kula panjenengan sami angger nemplek ngono wae kadang-kadang ana barang rusak saya melek dilapi ngene niku keranten wong sugih sik klambine apik iki ketoke coplok Pak klambi ora iso nek pengen balik omam tak balikno neh asal gak hijrah tapi nek hijrah klambine coplok Pak wis karek budale melangkah niku lerene sik sandale pakalolo iki ketoke sandale pakal tinggal sandal nyuwun sewu Pak hatta sandal itu tidak boleh dibawa Pak iso enggak ngelakoni kira-kira mulane niki fakulun muyassarun lima khuliqallah sesuatu itu akan dipermudah oleh Allah sesuai dengan apa yang dikerjakan kalau memang itu sudah menjadi satu pekerjaannya ndak ono barang abot wong iku nek biasa jam 3 tangi saestu mara jeding wudu sing gak tahu abot napa mboten Pak abot tapi nek biasa nglakoni kok jam 3 krinan getune luar biasa nggih mboten lha niki fakulun muyassarun lima khuliqa mulane kalau kita memiliki perilaku delok perilaku nemene apik leren iku terusno nek elek lereni sebab elek iku ya ora mesti gampang abot tapi kan wis digampangno Allah naudzubil lho niki berangkat Pak Abdullah niki Masya Allah dia berangkat Pak tanpa memakai alas kaki di tengah padang pasir klambine mau 2 kain lembar yang menempel di tubuh tok mlaku Pak lesu jaluk mangan wong ketelak nenteni wong liwat jaluk ngombe minta Pak dia padahal wong sugih hurduk cuma wage Pak sugih dia berangkat dari Mekah ke Madinah. Lu semakin dekat dengan Madinah itu justru semakin berdebar Pak hatinya malah Masya Allah aku apa ketemu Nabi bingung deh bingung semakin dekat semakin bingung karena semakin dekat nampak
kota Madinah itu semakin dekat. Ya Allah, aku pengen nanggake ketemu Nabi. Atine malah ndredeg. Dan yang paling dipikirkan iku napa nyuwun sewu, aku nek ketemu Nabi piye ya? Nabi kenal aku ta ora ya? Mergo lagi 2 wulan dene Islam. Dan tidak setiap hari dia ketemu Nabi, nembe dina pisan. Jadi bisa dibayangkan, engko nek aku ketemu Nabi, apa matur piye ya? Engko nek aku ketemu Nabi, Nabi kenal to gak ya? Terus aku nek karo Nabi, wong awakku ngene, diterima ta ora ya? Jadi hatinya itu selalu begitu. Tapi kiatnya yang sangat kuat ingin bertemu dengan Nabi, tidak ada yang bisa menghalangi, Pak. Melaku terus, Pak, kakinya berdarah-darah. Klambine sing kawitane apik, mau sing nempel karena dia berjalan di atas padang pasir sampai kumel kok. Ora salin. Dan itu perjalanannya berhari-hari di padang pasir. Sampai dugi Madinah nyuwun sewu. Begitu sang Madinah malah ndredeg dene. Akhirnya kok sepi, takok. Kanjeng Nabi terus teng mriki, Pak. Iya nggih teng mriki ana Nabi akhir zaman. Datang pundi ten? Kono lho. Dibarani, Pak. Malah ndredeg. Akhirnya pas tenggene Kanjeng Nabi adalah pas salat, Pak. Jadi sepi. Akhirnya dia tumpekat melaku ngremet timik marek teng masjid. Teng ngarep masjid malah mewikir dene. Aku kok nek ketemu Nabi piye ya? Terus apa sing tak aturno? Kenal ta ora Nabi? Nggih nyuwun sewu, kadang-kadang kula niki kalian jenengan sering bertemu kadang-kadang roh rupane tapi ora roh jenenge. Lah ngoten to nggih. Dia berpikir seperti itu. Terus ampun, delalah nyuwun sewu, Pak. Nabi niku bakda salat. Mulane Kanjeng Nabi niku nek bakda salat malik tenggene makmum. Kadang-kadang ya maca wiridan, kadang-kadang ngulang, pancen Nabi ngulang. Tapi ketika itu Kanjeng Nabi bakda salat madhep para sahabat niku dawuh Kanjeng Nabi, para hadirin, Kanjeng Nabi cerita, Pak. Menceritakan apa yang dikerjakan oleh sahabat Abdullah ini. Sahabatku, di antara kalian ada seorang yang memberanikan diri hijrah dari Mekah ke Madinah dengan keadaan apa adanya. Kanjeng Nabi cerita, wonge ape metu nang Mekah dirampok wong, sampai sandalnya pun diminta. Dia berjalan dari Mekah dengan kaki yang penuh dengan darah, melewati padang pasir, nek lesu njaluk wong. Niku Kanjeng Nabi cerita persis dengan apa yang dilakukan oleh Abdullah tengah masjid, Pak. Abdullah tengah masjid. Mergo apa gak wani sowan? Aku nek sowan kok piye? Akhir Kanjeng Nabi di akhir cerita Kanjeng Nabi dawuh, sahabatku, beri dia jalan. Beri dia jalan. Iku sahabat nyimpang. Jadi jalan untuk memberi jalan sinten Abdullah. Akhirnya Abdullah dengan tekad, saking cintanya, saking rindunya, saking kangennya karo Kanjeng Nabi, masuk, Pak. Didhawuhi karo Kanjeng Nabi, ahlan wa sahlan wa marhaban ya Abdullah dzil bujtain. Ini Kanjeng Nabi berlari kecil. Abdullah nggih ngoten melayu saking depan. Kanjeng Nabi melayu di tengah-tengah para sahabat, rangkul-rangkulan. Kanjeng Nabi dawuh, ya Abdullah dzil bujtain. Marhaban ahlan wa sahlan wa marhaban ya Abdullah dzil. Wahai Abdullah yang memiliki 2 kain lusuh. Jenenge Abdullah ditambahi dzil bujtain. Karena apa? Hanya 2 kain lusuh yang menempel di tubuhnya. Wis ireng mangkak menisan. Niku didhawuhi ahlan wa sahlan wa marhaban ya Abdullah dzil bujtain. Ini kalau kita bayangkan, tidak mungkin orang akan bisa menjalaninya. Tidak mungkin. Tapi karena fakulun muyassarun lima khuliqa, setiap sesuatu itu akan dipermudah sesuai dengan apa yang kita kerjakan. Mulane nek ana wong abot nglakoni ibadah, ya karena orangnya. Karena yang memudahkan itu siapa? Allah. Kita tidak memiliki daya apa-apa. Malah nih la haula wala quwata. Jenengan ngerti artine la haula? La haula ora ana daya sumingkir, nggih. Ora ana daya sumingkir, ora ana daya sumingkir sangka apa? Sangka kemaksiatan.
Jadi yang disebutkan la haula ora ono daya sumingkir, tidak ada bisa kita berlari dari kemaksiatan. Wala quwata dan tidak ada kekuatan untuk beribadah illa bil. Mulane wong iku nek kepengin ibadah kenceng ojo nglakoni maksiat. Mergo apa? Maksiat inilah yang akan menjadikan beratnya orang melakukan ibadah. Mulane la haula wala quwata illa billah niki jenengan waos. Karena apa? Fakullun muyassarun lima khuliqalah. Semuanya itu akan dipermudah oleh Allah sesuai dengan apa yang kita kerjakan. Hadanallahu wa iyyakum wallahu yuwaffiquna lima waridho. Alafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi 'alaika. Allahumma sholli ala nuril anwar wasilil asrar wa tiryakil aghyar miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadil Mukhtar walil adhar wasbil ahyar adad min dzalik. Allahumma ya ilahan ya Allah bihaqqil fatihatil ma'zamah wa sabil masani anta ftahalana bi kulli khairin wa anta jalna ahli khair wa anta fadlana bi kulli khairin wa anta amilana ya maulana muamalat ahli khair wa anta faduna adyanana wa anfusana wa auladana wa ahbabina min kulli mikhnatin wa busin wa dhairin innaka wali kulli khairin wa mu'tili kulli khairin mutabidin kulli khairin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma innana wa dinana wa auladana wa ahlana malana ya Allah auta'na indaka wa ti'atan ya man la yudayyi'ul wada'a indahu ikhfadna wa dinana wa auladana wa ahlana malana. Allahumma ighfir lana syirkana wa dzulmana taksana binat. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamna kama rabbayana shighara. Allahumma ij'alna ya Allah mimman talinu qulubum dasamatil Qur'an. Allahumma ij'alna ya Allah min khiyari ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi jahi sayyidina Muhammad rasulina Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna wa ahlana wa dzurriyyatina jama'atina wa walatina min ahlil ilm al khair wa la taj'alna wa iyyahum min al-syarri dhair. Allahumma ja'al akhir kalamina iddatiha ya jalina qala la ilaha illallah wa sallallahu bi jamalika wa jalalika ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warzuqna kamalal mutafa'ati lahu dhahiran wa batinan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akrimil arwaha minna bi liqa'i khairil anami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.